Mbak Wanda Amara, wah jan awake padhet singset kaya ngono kae. Lek dandan aja mekokok ndak. Daster mekokok. Jenengan kok nggih ngemat ki to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngemat ning ki lek ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elene kok mesti minggup. Mane-man. Ayo. Wis lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Lagi ning kolah. besok ya hop hop hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep siden. Ora guyone ngono kuwi, guyone bukeh asline. Kon tekan ngomah tak sunati tenan yo. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Mesake lho maling, pada malah salah tingkah. Ayo serok. Serok Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan nek musuh dakon ning kanca-kanca? Lah ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. Nono. Nonano golek isi podang Mbak Dian, yuk. Ibu bunga aduh pencet Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Lah kok dadi. Lahir arek aku lahir. Tiku Ya per, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Paling yo gur ngono kae. Mirip-mirip. Udah. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. gak penak Pak. Dia keju to Pak lek ngono. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa kuwi jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tuti kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tuti. Kayak Pama Mbak Tuti ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Dosa maksudnya. Dosa. Sobek ora. Kaya api-api kok. Kalau malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi Ora ngono. Pripun Pak? Miring Pak. Yes. Apik. Warane apik. Monggo diaturake podang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk nggih kuwi ora. Iki khusus nggih biyen. Terus akhirnya kan lebih ngomong apa tok kuwi jane. Bulan dhewe. Garape piye iki garape lali. Ya, coba kayak apa, Mbak? Kendang. Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sih. Kendang sih. Buka celuk apa kendang? Buka celuk. Lali kok yo suwe. Esok aman neng Nah, ngono kuwi kendang ya.